Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagunging para rawuh kakung saha putri ingkang tansah pinenggih bagya mulya. Akaturaken wilujeng siang sugeng pinanggih kaliyan paguyuban campur sari wahyu budaya pangarsa bapa seni ingkang mijil saking leladan Sumbragung Panggung Rejo. Ing kalenggahan menika tinimbalan dening bapa ingkang amengkugati Bapa Tumirat Drasan Ibu Misti anggenipun mahargya ingkang putrapun bagus Ani ingkang badhe kalampahan kajati krama kaliyan Punara Ayudhita ingkang mijil saking leladan Pandaan putra pawestri saking panjenenganipun Bapa Budi. Awit sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa katentreman kawilujengipun mugi tansah kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Campur sari wahyu budaya sowan ngerak abiyantara wonten ing leladan Tambi Marang Binangun. Kasunatur pamibur dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang sampun pinarak lenggah. Boten kasupen ngaturaken wilujeng siang ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindan dumateng audio profesional production Gelora lan ugi dipun sengguyung video syuting Alif lan ugi Endar Budaya saking leladan wingi. Para rawuh kakung saha putri campur sari wahyu budaya ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa lan ugi Bapak Muspika Kecamatan Binangun. Mugi-mugi wahyu budaya ingkang sampun tinimbalan dening panjenenganipun Bapa Tumirat kasuwun atur panglipur dumateng panjenengan sami. Purwa ngantos wasana mugi-mugi tansah manggih karaharjan tinebihna ing rubeda. Ingkang kan menika kadharaken ibu-ibu waranggana minggahipun kadang pradonga bogine anggenipun atur lelipur dumateng panjenengan sedaya wonten kirang pranani tindak tanduk solah bawa ingkang kirang nuju menawa wonten ngarsa panjenengan sedaya kula minangka pambiwara campur sari ngaturaken agunging pangapunten anamung donga pangestu panjenengan ingkang kula suwun mugi-mugi wahyu budaya tetep rembaka kalis ing rubeta sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Nuwun budaya bergoyang.
Para